Kowe iki bangsane apa? Ana menungso kok tangane papat malak ya kowe. Luluh kita kuwi sapa? Tekon jangkar kelawan para dewa. Landak sawang kahanan ning Kayuwangan Suralaya bubar mawut merga saka patrap kita. Takon karo aku ora weruh sapa jenengku. Mula gandeng jarene bapak-bapak sing jenggote dawa kae mau. Aku kon takon karo kowe, jare kowe Bathara Guru. Iya. Apa kowe Bathara Guru? Iya, ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku somong aku ora weruh. Mula aku arep takon karo kowe, nek kowe jare kowe iki dewane para dewa, kowe sing ngerti mubahmu sing titah. Aku iki titah. Aku arep takon jenengku sapa, jenenge bapak lan jenenge ibuku sapa, aku arep takon karo kowe. Lah, nggih, yen to pancen kita takon kelan manduran ulun. Ulun mbuya mangerteni. Oh, nek ngono gur padha karo dewa-dewa kae mau. Ulun pancen mbuya mangerteni. Mula kang saka kuwi kita bali wae aja takon kelan manduran ulun. Ulun mbuya priksa. Njur kudu sapa nek ora takon karo kowe. Wah, waduh wae. Edan yo pamer kawasisan kowe yo. Apa dikira aku ora iso ngembari kadigdayanmu? Wiladalah guntur geni guntur angin sirnakno bocah iki. Cah koclok. Malah dolanan mercon. Aja ngawu gawar ngawur kuwi daya ulun. Daya ulun apa? Welah pancen ora tumomo pancen bocah. Kudu bocah baen-baen. Lah iya. Aku bocah petualang. Ayo. Kowe kudu iso nuduhke jenenge bapakku, jenenge ibuku lan sapa jenengku. Welah dalah. Marata diaki tampanono pusaka kadewatan Cistrisula. Ayo tampano nek kaya ngopo ngasih ragae babak kulitku kewirangan kuwi ana dewa jorok-jorok ana dewa anteme lho. Wela dalah ulun boya bisa nuduhke kelawan jeneng kita lan jenenge wong atuwa kita. Nek ngono dina iki ajari wela dalah mati ulun. Oh, Mas Trama Sidam Sekaring Bawana Brama. Aja kaget nggir wayah utawa atmaja ulun. Kita ulun timbali ana ngarsaning panjenengan ulun ana ing Kayuwangan Suralaya dina sak mengko iki Brahma Budawaka Nunamit Masang Kalimantabe dina bena ing ngeladoni dumawahing tawang tuwang Rama Wukulun sewu-sewu kalpatanipun ingkang putra pun Budawaka ing Swarga Dahana kula nyuwun lumebering sesamudra wangaksami ceryatanipun wekdal puniki ingkang kula antu-antu kula menika karaos bingung tumuni konjeming penggalih kula mboten mangertosi menapa ingkang kedah kula lampahi teka paduka nimbali dumateng pisamanipun ingkang putra pun Brahma Wukulun. Iya marata diage ulun mung bakal maring dawuh kelawan jeneng kita yen to dina sak mengko iki ulun wis nampa kelawan apa kang dadi ature permoni ya garwa ulun Bathari Durga mangerti lamun dina iki Dewa Srani mutah kepengin mengku garwa ya kuwi atmaja ulun si Dewa Srani ing lan ingkang dikarepake ya widodari saka ing Kayuwangan Swarga Dahana tanana liwat atmaja kita ya wayah ulun si Dresanala mula kang saka kuwi Brahma aja kaget sartane aja tidha-tidha ulun mung bakal dawuh kelawan jeneng kita yen to dina sak mengko iki ulun
mung bakal dawuh kelawan seneng kita pisahno bali wis maning antarane Arjuna lan Drasanala pisahno anggone Drasanala lan Arjuna mangun bebrayan wektu dina iki Drasanala bakal ulun dhawuhake kelawan Atmaja ulun Sidewa sraning Tunggul Malaya Brama Rama Bukulun estunipun wonten sakjawining bale martu kundra menika kula wau kula sampun karaos awit kula ngraosaken sungkawa sak lebeting menggalih kula ingkang benten kelawan adat ingkang sampun kelampahan tumuli lajeng paduka nimbali dhumateng piswanipun ingkang putra pun Budawaka Pukulun kula nyuwun samudra wangang sami kula nyuwun pengayoman dinten menika anak kula pun Drasanala menika nedheng ngandhut jabang bayi monggo sampun sapta candra rikalenggan punika yuswanipun jejabang ingkang dipun kandhut dening Atmaja utawi wayah paduka pun Drasanala teka paduka maring dawuh mboten sranta penggalih kula nedya kelampahi menapa ingkang sampun paduka dawuhaken Pukulun kula nyuwun pengayoman kula nyuwun pangapunten kula nyuwun pengayoman dinten sakmenika kula mboten saged nindakaken dinten menika kula mboten saged nglampahi ingkang dados dawuh paduka Rama Pukulun Brama kita kuwi mung manut kalawan apa kang dadi dawuh ulun aja ngasi kita mengko mbadal kelawan kang dadi dawuh ulun merga sabda pangandika ulun iki kebak wewalat yen to ngasi kita mbadal luwih-luwih kita wani kelawan panjenengan ulun kita bakal nampa pidana mboten dados menapa mboten dados menapa dosa menapa ingkang badhe kula sandhang pidana menapa ingkang nedya nemahi dhumateng gesangipun ingkang putra pun Budawaka nanging ingkang baken kula nyuwun tulung kanthi sanget anak kula pun Drasanala supados kalis anggenipun bangun bebrayang kaliyan Arjuna sampun ngantos dipun pisahaken anggenipun Drasanala kaliyan Arjuna mapan wonten ing Madyapada dhaup pola kami mangun bebrayan gesang dados setunggal ingkang baken namung menika paduka badhe maring pidana menapa kemawon dhumateng ingkang putra kula sagah nampi ingkang baken anak kula pun Drasanala sampun ngantos dipun pisahaken kula menika nedheng seneng-senengipun kula kepengin momong putu saking Atmaja kula inggih menika pun Drasanala kangge Arjuna teka paduka dawuh bilih dinten sakmenika ugi Drasanala kedah pisah nglayan Arjuna waduh saged manah kula kadene dipun cocok Bajra Lungit mboten kuwawa kula mboten kuwawa nyumurupi anak kula pun Drasanala Brama yen to ngasih kita mboya manut yen to ngasih kita mboya manut kelawan dawuh ulun kita bakal ulun pidana mboten dados menapa menawa ing badhe nemahi dhumateng kula kita bakal ulun pidana ulun cemplungake ana ing Kawah Candra di muka selawase urip tanpa pangapura nggih menawi pancen ingkang paduka pikajengaken kula sagah kula tak nyemplung piyambak nanging lelana kula nyuwun pamit kaliyan anak kula pun Drasanala
kula ingkang badhe nyemplung piyambak wonten ing telenging Kawah Candra Dimuka Dresanala apuranen bapakmu ya oh permoni wonten ing adawu kita dhewe uga wis mangerteni yen to tandang karya ulun mesti bakal nemahi kelawan apa kang dikarepake Maja Ulun ya kuwi si Dewa Srani matur sembah sewu nuwun sanget pukulun ya waleh-waleh apa tumuli dina iki awi ulun kanthi manjing ana ing telenging Karangga Widodaren sak banjure kita ladi kelawan panjenengan ulun kita bali ning Tunggul Malaya matur kelawan Atmaja Ulun paringa dawuh yen to dina sak mengko wis ana trontong-trontong suleng pepadang Dewa Srani bakal kelakon daup mengku kelawan Dresanala matur sembah nuwun sanget pukulun matur sembah nuwun sanget teka paduka saged minangkani dumateng karepanipun putra Maduka pun Dewa Srani ya pancen kuwi kang dadi kewajiban ulun mula kang saka kuwi Indra Surawati Atmaja Ulun ing Indraloka wonten bareng kadhawuh marata diagi gandeng puspurna jejibana ning Kayiwangan Suralaya budalna ingkang padha sibuk Durandara Widodara Widodari Hapsara Hapsari budalna ulun nedya manjing ning Karangga Widodaren kundur kedaton wis waken dawuh keparing pamit madal pasilan ingkang ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Surawati pura gadring pananggilan ana sesangjuang manik maya manjing telenging Karangga Widodaren jluk saking Silakanda Waru binangun binayang bayang sanggeng para Hapsara Hapsari Widodara Widodari pepak handar sagung kang samyong semewa nalika semanten katon saking Mandrawa gumebyar candrane lamun katon saking Mandrawa candrane kadya Sang Hyang Surya Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya oh, 'Ora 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 'ora
Rama
mangkono magawe gelare wang kula ngaturaken sembah sumengkeming mangabekti kula kunjuk sarawuh paduh Kanjeng Ibu Betari Durga wonten ing Tunggul Malaya Kanjeng Ibu wet iya nggih anakku Atmaja Ulun Dewa Serani inggih Kanjeng Ibu ya kados pundi kabul wusananipun paduka Kanjeng Ibu Betari Durga rikala semanten sowan wonten ngersanipun Rama Pikulun Manik Maya wonten ing Kanyuwangan Suralaya Ruhanani raya ngger kula Dewa Serani yektine nalika semana pun Ibu wis sowan ana ing Kanyuwangan Suralaya inggih banjur mangertiya kang dadi dawuh pangandikane Pikulun Manikmaya yen to dina sakmengko panjang kamu bakal kelakon nggih panjang kamu bakal kelakon ateges ing sakmengko kowe bakal kelakon dhaup mengko garwa kelawan Sidrsana njajari kalungguhanmu minangka prameswari ora ing negara ing Tunggul Malaya nggih anakku Dewa Serani cah bagus tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi waduh menawi mekaten badhe kasembatan panjangka kula Kanjeng Ibu iya walah dalah Kakang Mbok Drsana ora ngira babar pisan aku bakal dhaup karo kowe Kakang Mbok Wajan wis ana trontong-trontong sleng pepadang tumuli Kanjeng Ibu dinten sakmenika kula nyuwun pamit kula badhe nglamar dhumateng pun Kakang Mbok Drsana ya surti tingati-atipun Ibu awat-awati saka kadohan nggih Dewa Serani Kanjeng Ibu matur sembah nuwun sanget sumbar mawalindo bumi kancing kumalu dokontor ketok lumembak banyu kanggo mambang Rama Pukulun Sarawa Paduka ingkang putra pun Drsana ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya Atmajaku, anakku Cahayu Drsana. Tak tampa kowe atur bekti kelawan wong tuwa ora pangesnu wong tuwa tampan ana. Inggih. Sampun kang pundi dadosna jimat dayana ing kasantosan. Ya. Kula nuwun sewu rawuh wonten ing Karang Widodaren ing swarga Dahana teka Paduka nggadahi pasemana ingkang kados mekaten Rama Pukulun wonten menapa Rama Pukulun aduh rezektine abot nggonku bakal matur kelawan kowe ning yo merga pancen iki wis dadi antep lan kewajiban sartane tekadipun Rama senajan to pun Rama abot arep ngaturke kelawan sira wonten dawuh menapa saking Paduka aku didhawuhi dening Iwang Pikulun Manikmaya Sang Jagat Girinata ya Sang Jagat Giri Pratingkah kalamun dina sak mengko
kadang wing tunggul malaya ya kuwi si Dewa Sarani kepengin dhaup karo kowe. Kepengin dhaup karo kowe. Kula nuwun sewu, kula sampun ngawengku dening Pangeran Arjuna. Parentu kula mboten saged dhaup kaliyan Nyai Dewa Sarani wong kula ugi sampun ngandhut jabang bayi. Monggo sampun ngancik Sapta Candra kalenggan sak menika. Ya swanipun jabang bayi ingkang kula kandhut. Ya pancen bener kaya ngono nggih ning dawe pikulun manik moyo. Aku kinen misahke bale wismamu kelawan Arjuna mula aku bingung kepeleku kudu arep ngaturke karo kowe. Kirine sarate babar pisan bila matu kok kadhawuhan sumados amisaken bale wismanipun ingkang putra Podresana Kanjeng Rama. Aku ora sranta nyawang pasuryanmu Cahayu merga sing tansah gumawang ana ing netrane bapakmu ya wong atuwamu ya panjenengan. Aku mung kepengin enggal-enggal aku bisa nggendhong putu saka patutanmu karo Arjuna. Ning kena ngopo? Pesthi ning kodrak kudu kaya ngene. Senajan to iki dudu kareping pun Rama pribadi, nanging pun Rama kuwi Jawata sing duweni adeg. Pak Jaluk Dresana lho, kepiye carane aja ngaji kowe pisah nggonmu mangun bebrayan kelawan Arjuna sabab ya monggonmu urip karo Arjuna kowe bisa entuk kabagyan. Nanging uga wis dadi antepe pun Rama ora bakal misake anggonmu mangun bebrayan karo Arjuna. Ning pun Rama bakal entuk pidana ingkang sakmurawat kelawan apa kang wis ndak tindakake Dresana lho. Wektu iki kang pungkasan bapakmu matur karo kowe. Tak jaluk kowe dadi bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero, senajan to aku mengko bakal nampa pidana selawase urip. Tak jaluk kowe aja ngaji pisah karo Arjuna. Kula nuwun sewu. Paduka maring dawa mengat kok paduka ngados pundi? Ora. Wis tak antepi tenang. Sabab dawe pikulun manik moyo yen to ngasi aku ora misahke antarane kowe lan Arjuna, sartane yen to ngasi kowe ora kelakon dhaup karo Dewa Sarani. Aku bakal nampa Kanjeng Rama. Aku bakal Dresana lho, abot rasaku. Kulaturi maring Jawa ingkang tetela. Aku bakal nampa pidana saka pikulun manik moyo. Iki pidananipun napa? Aku bakal nyemplung
ana ing kawah Candra Dimuka sawase urip mula aku njaluk pamit karo kowe. Muga-muga cabang bayi sing mbok mong mengko bakal bisa bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo kowe ya karo wong tuwa Dresana. Ngenten bawar pisan kula nedya dipun pisahaken anggen kula gesang wonten ing Atemadang kaliyan Pangeran Arjuna. Duh Gusti kula nyuwun pangayoman kula menika nedeng seneng-senengipun kula nembe remen-remene ngandhut cabang bayi monggo sampun ngancik linaraken wonten ing Madyapada inggih Ngalamadang teka kedah mekaten lampan ingkang kula lampahi. Dresana Cahayu eneng apa? Pun Kakang krungu dawuh pangandikane. Rama Bikulen Bathara Brahmarada capet-capet. Merga pun Kakang ora mapan ana ing kene. Ana apa crita kelawan pun Kakang diajeng garwaning pun Kakang? Aja kanthi tawang-tawang tangis kaya mangkono. Pangeran Arjuna. Oh. Kula boten saged matur napa-napa. Kula bingung napa ingkang badhe kula lampahi. Eneng apa aja nangis kaya ngono. Mundak mengko ilang ayumu. Diajeng garwane pun Kakang kudune bisa mangerteni apa tukang dumadi. Kula bingung Pangeran. Wonten ing Ngalamadang nika ingkang kula tresnani namung panjenengan. Iya, aku uga tresna kelawan Diajeng. Ya mung Diajeng Dresana sing tansah gak tresnani. Iya. Nanging kenging menapa? Rikalenggan sakmenika anggen kula mangun bebrayan kalan panjenengan Nedyapurna. Gosik kowe kok omong kaya ngono. Ana apa? Aja sedih kaya mangkono, mesakno atmajaku, mesakno anakmu sing nedeng mbok kandhut ana ing garbamu. Pangeran, kula menika bingung. Sareng Rama Bikulen Brahma maring dawuh kaliyan kula. Bilih kula kaliyan panjenengan nedya dipun pisahaken awit kula kepengin nedya dipun wengku kaliyan Muni Ayi Dewasrani. Lan ingkang damel kula mboten suranta netesaken punang waspa tiyang sepuh kula inggih Rama Bikulen Bathara Brahma. Nedya nyemplung wonten ing kawah Candra Dimuka awit mboten kersa misaken kula lan panjenengan kula kedah kados pundi pangeran. Oh. Garwaning pun Kakang mau arep matur lawan sira yayi garwaning pun Kakang lamun tresnaku lan tresnanmu kuwi
manunggal nyawiji ora bisa dipisahake dening apa wae. Aku ora kaget sartane aku ora duweni rasa sungkawa sakjroning penggalihku merga mbok menawa pancen iki wis dadi pesthine kodrat. Aku kelawan diajeng kudu pisah. Kula mboten purun pisah kaliyan panjenengan. Ya pancen nyata. Merga tresnanipun Kakang lan Si Adi wis manunggal nyawiji lan ora bisa dipisahake dening apa wae. Yen to pesthine kodrat aku lan Si Adi manunggal nyawiji urip bareng ning malam padang. Taunana windanana nampa pacoban saka ngersaning Gusti ora bakal wigar. Nanging yen to pancen dina iki ndak rasa iki wis dadi pesthine kodrat. Tak kamurwing tat aku lan Si Adi kudu pisah mula lilanana. Wektu iki kang pungkasan aku ngrangkul nglawan Si Adi pun Kakang bali mring Madyapada lalekna selawasi urip. Aja goleki meneh kelawan jenenge Arjuna. Iki sing tak goleki. Oh lah dalah. Aku mubeng ning kayangan Swargadana lah jebul mapan ning kene. Kakang Mbok. Kakang Mbok Dresanala, ayo. Ladenana kelawan aku. Iki Kanjeng Ibu. Apa? Kula aturi kesah rumiyin. Ya. Sebabe apa? Mangke rumiyin to mungkin panjenengan dados obat nyamuk. Ya. Lah tobat-tobat bocah kok ngesah karo wong tuwa. Ya aku tak lunga wong iki. Nggih. Wancine ngono gak digandrung. Nggih. Gawa nang mburi kono. Inggih Kanjeng Ibu. Kakang Mbok Dresanala, ayo. Ladenana kelawan berantaku. Ladenana berantaku. Aku selak ora kuat ngampet. Kang dadi karepanku aku pengen jauh karo kowe. Rasudi rabi karo dapurmu. Waduh. Piye nanti Dresanala? Walah jeneng kula gandrung kok malah mlajariku bocah kok bodoh diuyak wolah nggih Kakang Mbok Dresanala aja mlayu kowe. Melajar sang Betari Dresanala nalika semanten den bujung dening sang Dewa Serani kaliyan sang Betari Durga kedadak nalika semanten wonten sakelenging margi wonten wujuding sela ingkang nyandhungi sukuning sang Dresanala. Sak teman nalika semanten sang Betari Dresanala dawah kalenggah dados nalika semanten krana rasa sayah tumuli wonten mobah musik satelenging nggo garba saking jabang pengkeng den kandhut ring sang Betari Dresanala kedadak mboten mangertosi sangkan maraning bilai jabang bayi merojol saking telenging nggo garba jalu pekik warnane karya kaget sang Dresanala kula.
golek mubeng-mubeng jebul nang kene. Trisana lho. Trisana lho kuwi arep tak. Lho kok malah batu diuyak kok malah ndoboli. Kowe ngapa Bedari Durga? Kowe ngapa nguyak-uyak karo aku? Ora aku ora arep nguyak-uyak karo kowe. Kowe minggat aja ganggu karo aku karo anakku. Batu. Bocah kok dioyak-oyak malah ndoboli ayo. Bayi kene tak jaluk apik terus bocah rene gunane urip ning padha-padha. Ana bocah kok bagus kaya ngene. Ora beda karo bapakne Janaka. Lho. Bocah kok kaya ngene, bayi kaya ngene mau jeluk dipites. Mi. Bantu ben nggih, aku wis kedaluwarsa. Bocah kaya ngene ora tak pateni udah guru ngubak-ubak jagat. Anakku cah bagus. Kowe lair nalikane kang ibu. Nalikane kanane wong tuamu lagi tintrem, Ger. Tak gadang kowe sing iso males wedi tuwa lara wirang. Kelawan omongan wis dumadi karo wong tuamu Kakang Bok Dewa Srane ngene to kowe. Wela. Lho ana getih sepirang-pirang iki apa iki? Apa golek aku ngapa? Lho. Engko sik to aja kaya ngono. Aku iki calon garwamu sing anyar. Arjuna lak wis lunga to. Arjuna wis ora tresna karo kowe. Janaka wis ora tresna karo kowe. Kakang Janaka wis ora tresna karo kowe, mula kowe ditinggal. Lah saiki nang kene sing dadi gantine bojomu ya Kakang Janaka ki aku. Coba to sawangen. Sawangen aku lho bagus kaya ngene kok. Aku bagus kaya ngene kok kowe. Kowe ora iso tresna karo aku ki? Nek ditaker sugih aku timbang Janaka. Aku ki atmajane Kanjeng Ibu Penari Durga. Aku ki atmajane Wang Piwulan Manikmaya. Aku ki anak dewa. Janaka kuwi meng anak wong ora duwe lah kok. Walah. Ayo. Rabiya karo aku. Ladenana brantaku Kang Mbok. Ayo. Ladenana brantaku. Aku nek ditaker bagus-bagus aku tinimbang Janaka. Bocah kurang ajar. Kurang ngerti kanane wong lagi babaran. Lho. Malah nguring-nguring wae. Bocah-bocah wong. Karo mbayone pulang-pulang kowe iki malah arep rabi karo aku. Kowe iki ora ngerti kuwi aku wis diwengku karo Pangeran Arjuna.
Lah kok kowe malah arep terus karo aku iki ndek kaca apa ora ngilo rupamu ngilo. Lho. Waduh ora apa-apa. Dipiloro kaya ngapa atiku nanging nek sing ngunek-unekke aku ki wong wedok sing tak tresnani. Ora bakal krasa lara. Pakartimu ku lho ngilo. Aku wis bojone wong arep rebut. Lho ngene tak jarwani. Aku ki Nalendra. Aku ki wong lenang sing bagus sugih Nyakrawati Mbahudendra. Wong lenang ki nek pitung aku, wong lenang ki gagah wong lenang ki nek iso ngrebut bojone wong liya. Dapure. Kowe ora ngerti aku lagi lairan kaya ngene ora? Iki seloro. Nek kowe lara atiku tambah lara aku. Nglairke anakku lah kok kowe. Wis ta aja kaya ngono. Ayo kene tak rangkul Kakang Mbok, tak boyong ning negaraku Tunggul Malaya. Kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbahudendra pendhek. Wah, lah edan. Ora apa-apa ditapuk ya ora lara. Tangane alus kaya ngono ya. Kakang Mbok Dresana lho. Tak uyak kowe ora pati-pati aku mandeg nggonku nguyak karo kowe yen tak ngasi. Aku durung kelakon panjangkaku nggonku rabi karo kowe Kakang Mbok Dresana. Yektine mesakake ulun rumangsa sedih lan prihatin nyawang kelawan kahanane jabang bayi keng lagi wae linairake dening Dresana. Nanging kepiye wae merga pancen saka kalimputing penggali Manikmaya ing Suralaya nganti punang jabang bayi kaya ngono kahanane merga saka hartaning kanepson anggone Manikmaya kepengin sangka tresnane nglawan garwane ya kuwi Betari Durga ngasi kalimput penggali ketutupan kesasapan jiwaning angkara murka wekasan wani duweni gegayewan duweni karep misahake nglawan Dresana lan Arjuna. Iki kula piyambak ugi sampun ngemutaken criyatanipun kula malah dipun tundung supados kisah saking Kayuwangan Suralaya. Tumuli kula bingung sinten ingkang kedah kula sambati teka paduka ingkang saged paring pitulungan dhumateng jabang bayi menika kala wau. Iya, mula kang saka kuwi. Kaneka putra kita lerma sak metara anggon kita mapan ning Kayuwangan netepa ning Ndarandir Bawana. Ulun kang bakal amruba kelawan kayuwanane bocah iki mau supayane ora ana apa-apa kang tumanduk kelawan bocah iki mau ya supayane aja ngasih dipulasara dening Betari Durga. Mula kang saka kuwi aja duweni rasa jigolan merkewa sartane aja duweni rasa wedi yen to ngasih ana apa-apa ingkang lumadi sartane ingkang dirasake bocah mau yektine ulun kang marba kayuwanane bocah kang lagi wae lairake dening Dresana mau Kaneka putra. Sigra-sigra yen mermana kanca sigra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangromah ing wadya Wardakara reka kiri-kiri Nanggana magawa gelar sira wang-wang
Tulung matem kula ngaturaken manuk ingkang tanpa pamindhan ceryatanipun paduka ingkang sampun paring tetulung sartanipun paring senjata pitulung dhumateng lare ingkang nembe kemawon dipun lairaken dening pun Trisana menika kula wau. Iya. Mula kang saka kuwi aja walang ati sartane aja kuwatir ulun kang bakal mruba. Dina iki uga ulun kang bakal prapta mrepeki lawan kayuhanane bocah. Ulun bakal ngemong lawan anggane bocah sing lagi wae linairake dening Trisana. Menawi katon kula namung sendika nderek dawuh paduka satanipun nderekaken jengkar tindak paduka. Pikulun Sang Hyang padha menang. Iya, kaneka putra. Bocah kaya ngene iki ora tak cemplung kene Kawah Candra di muka mbuh kepiye carane ngasih ana sing ngganggu kelawan kekarepane anakku dewasrane rawe-rawe rantas malang-malang putung iso meneng kowe cemplung kene nggon Kawah Candra di muka kowe bayi Samar pamuring sukma sinukmaya winahya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu pambukaning marana tarlen nalika semanten adrenging karep Sang Bathari Durga namung nuruti dhateng ardane kanepsun nalika semanten ing ngancas gegayuhan punang jabang bayi nedya den cemplungaken wonten ing Kawah Candra di muka kedadak nalika semanten wonten mega peteng nutupi kawon wonten sak nginggiling puncaking Kawah Candra di muka satemah wonten ilat ingkang ngendilat mega peteng loncat temah biar padang trawangan aneng kitu medhak ing Sang Hyang padha wenang nalika semanten datan dipun mangertosi dening Sang Bathari Durga Sang Hyang padha wenang manjing anggening sang jabang bayi sak temah nalika semanten jabang bayi den cemplungaken wonten ing Kawah Candra di muka mboten ngaraosaken panas awit saking dayane Sang Hyang padha wenang kula bocah ini ora dipateni
papan apa iki? Kok ambune kaya ngene? Ambune yo ngene iki papan apa iki? Gak aku ki sapa jane? Coba to. Rumangsaku kok mau ana barang wernane abang molat-molat. Aku njedul saka tengahe wujudan sing mangalat-alat mau apa ya? Apa kae sing jarene geni? Ning kaya ngopo geni iki? Aku mung diomongi nek aku bakal metu saka geni. Nggo naskah ngono. Coba sing marai aku bingung ki lho. Kok aku iso eneng kene? Gek iki papan kaya ngene iki gek papan apa kaya ngene iki? Aku kudu takon karo sapa? Jenengku wae aku ora weruh, jeneng ki apa aku ya ora weruh. Wah, coba to. Kae kok ana papan rame-rame coba tak tekanane kae mbok menawa aku entuk jawaban sira. Iki ana bocah ngendhek lawan lakuku. Kowe sapa? Lah kok kita karo dewa ora basa. Kita iki ora basa kelan panjenengan ulun-ulun iki dewa. Wo. Dewa. Iya. Rika dewa. Iya. Ulun Inyong. Lho kita kuwi sapa kok takon karo panjenengan ulun? Oh sik. Aku tak takon. Dewa ki apa? Gedhe tur dawa ngono. Duh. Batu-batu bocah kok sak leme dhewe. Iki anake sapa? Kowe anake sapa? Kowe anake sapa karo dewa kok? Jangkar kaya ngono. Ora basa, nek iso basa aku mesti wis basa mau-mau. Sasmita sing tak tampa, aku kaya lagi wae tangi saka nendraku. Sasmita sing tak tampa lumantar pasumenan, aku didhawuhi supayane nekani papan sing jenenge Kayangan. Coba tak takon Kayangan iki apa? Batu-batu, Kayangan kuwi papan sing palenggane para dewa. Kayangan mapane ya eneng kene iki. Weh. Ora Kayangan iki apa tegese? Kayangan kuwi papan sing gumbandul tanpa cantelan. Wo. Gumbandul tanpa cantelan. Iya. Wah, nek ngono aku dhewe ya duwe kuwi. Batu-batu bocah kok nglelengi ra jamak-jamak. Coba tak takon karo kowe. Kowe jenengmu sapa? Ulun Bedari Durga. Wo, Bedari Durga. Iya, dewa. Dewa widodari. Woh. Lumantar pasumenan sing tak tampa widodari iki jare wujude ayu. Kowe kok tuwek kaya ngono, batu-batu pengen sing karo aku. Kowe iki tak ngino kan panjenengan ulun ora kok le ngino, aku ki mung nyatake. Sadurunge aku metu saka papan sing molat-molat kae mau aku ana swara sing dumeling ana ing kupingku. Aku kon takon ning Kayangan, jarene dewa ngerti karo jenengku. Lah saiki aku tak tekon jenengku sapa. Batu-batu iki bocahku piye to ki? Malah tekon ora ngerti karo jenenge iki. Pikiranmu wah piye? Lho ora kok le pikir aku wah piye? Ning aku takon jenengku karo kowe. Batu-batu gene pancen kita kon takon lawan panjenengan ulun. Sapa kang dadi jenengmu ulun babar pisan ora mangerteni. Kowe ora ngerteni tenan. Iya. Wah. Ora jumbuh nggonmu dadi dewa. Aku tahu krungu ceritane dewa ki iso ngerteni sak mobamu sing titah. Lah nek ngono kok kowe ora ngerteni mobamu sing titah, ya aku ora ngerti jenengku kowe iki dewa-dewa cat opo. Ya ngono.
wangsit pindha gombang pindha gombang ngajabeng tawang susuh angin ngendi nggone oh iki ana wong sepatonan nganggo klambi batik sapa kowe kowe caleg apa piye us ngawu gawar ngawur kita kuwi anake sapa teko ora basa lawan panjenengan ulun oh ulun kita ulun berarti kowe dewa iya ulun dewa sapa jenengmu ulun Bathara Indra oh tukang rebab iya aja ngawu gawar ngawur kita kuwi sapa lah nek kowe takon aku sapa aku arep takon jenengku karo kowe lho kita kuwi sapa duwe bapak duwe ibu apa ora malah kuwi sing arep tak takonke lah saiki gandeng aku wis ketemu karo dewa ki jarene lho iki yo jarene lho iki jarene yo dewa kuwi wong sing mangerteni kelamu bamu sing titah lah mulane aku arep takon karo kowe gandeng aku ora ngerti jenengku aku ora ngerti jenenge ibuku lan sapa jenenge bapakku aku arep takon karo kowe saiki jenengku sapa jenenge bapak lan ibuku sapa lho kita iki kepiye lho kepiye kok malah ora mangerteni kelawan jenenge dhewe kita kuwi ndek jeneng apa ora lah mula arep tak takonke karo kowe ngerti ora kowe yen to kita takon jeneng kita jeneng ibu kita lan jeneng sudarma kita Blokasuta ulun mboya mangerteni kowe ora ngerti tenan ora saiki aku tak rada maju piye coba deloken sikilku ki koyoke mau ngidak telek iya coba tak deloken wah edan dewa kok ora kajen kon nginjen sikil bapak telek lah saiki tampanono oh jangan siji meneh wong sepatonan pecisan nganggo batik apa kowe ya dewa lho kita njangkar kelawan panjenengan ulun lah cetha dewa sapa kowe lho ora basa nek iso basa aku wis basa mau-mau cepet iki selak mumet le nyuarake wong suarane wong loro ki padha lho kita kuwi sapa? Ora engko aku tak takon karo kowe sapa? Ulun Bathara Penyarian. Wo, Pak Carik. Aja ngawu gawar ngawur. Lho, kose to. Aku arep takon karo kowe. Takon apa? Aku arep takon jenengku sapa, jenenge ibuku sapa, jenenge sudarmaku. Ya bapakku sapa? Kita takon kelawan ulun. Ya. Blokasuta nek kita takon karo ulun wis genah kowe ora ngerti antri kowe. Nek iki koyoke udu dewa iki. Iki koyoke mung wong pengaritan iki. Aja ngawu gawar ngawur kita karo ulun. Oh, dewa. Ulun dewa. Sapa kowe? Ulun Bathara Temburu. Oh, juang. Aja ngawu gawar ngawur. Temburu. Iya. Kowe sapa, Ger? Kowe ora basa karo dewa. Iso basa, aku basa ket mau. Ora njangkar karo kowe. Kowe sapa? Lho kowe sapa malah genti takon. Takon karo aku ora duwe jeneng. Lho, kok ora duwe jeneng? Iki wis genah iki gur ora ngerti. Mbangane kok gur kakean omongan gunem sing tanpa guna kowe padha tak antem wong tuwek.
kasungan kowe ya dewa. Dewa. Sapa kowe? Ulun Yamadipati. Ora keneng bocah ngobrak-abrik kayangan. Dewa-dewa nganti ora kajian bubar mawon. Lah saiki giliranmu kowe nek tak takoni ora ngerti kowe tak tonyo. Aja aku wedi. Kuwi apa kuwi? Endi? Kuwi lho ning nggon sakmu ana kunci. Oh iki. Iki nyawane wong-wong. Ulun ki dewa sing tukang jabuti nyawa. Ae nek ora manut kowe mendhu le. Yen ora gelem manut tak jabut nyawamu. Njabut kok meksa mbok tak jabute dhewe. Hus. Wong ngono arep tak jabut kok. Selak kasep. Kasep-kasep apa? Wis kena dienggo. Hus. Aja ngawu gawar ngawur ucapmu. Kowe nek arep takon, kowe iki aja karo dewa sing cilik-cilik. Lho. Tegese aku ora entuk takon karo dewa sing cilik-cilik. Ora. Takon karo dewa sing gedhe. Iya. Gandeng dewa sing gedhe iki koyoke kowe. Ning embo lho, embo. Biasane wong gedhe iki malah ada cabun mung sak. Mung sak apa? Mung cilik. Luwe ngawur tenan kowe. Ayo, kowe nek ora ngerti sapa jenengku, keri dhewe aku nakoki karo kowe. Aja ngono ta. Aku ki bar diunek-unekke bojo. Tekan kene arep diantemi. Lewe tak omongi ya cah bagus. Kowe nek arep ngerti jenengmu, aja takon karo ulun ora ngerti. Wah tak antemi gosing. Sabar. Selak apa? Selak kanginan. Selak peret apa piye? Ya lumrah wong 5 dina ora mulih. Dadi ya sing ora ngejak, sing ora ditutke Satpol PP iku ya ora. Sabar kowe nek arep ngantemi tak omongi aja. Kowe aja takon karo aku, kowe nengo kayangan. Iki kayangan aro nengo Bale Martu Kundha kowe takono karo Bathara Guru. Kowe aja takon karo aku mergo nek takon karo aku ora weruh. Takon karo Bathara Guru. Iya. Aku terno arep ndaftar sekolah. Hus. Lho jarene guru. Ora kok guru kuwi. Lah guru apa? Guru Gatra. Duh. Bocah kok ngengkele ra jamak-jamak. Anake Waloya apa kowe? Lambemu ayo terno aku Yamadipati. Ayo tak terke ning ora njuk jajan. Ora kena tuku es. Ora, aku jajanku kudu panganan-panganan ombenan sing kaya ngono kuwi. Lah opo? Wong. Buwe. Malah bebayane. Wis ayo aku terno tudono papane Bathara Guru. Iya, ayo tak. Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Wo dalang to jebule. Lho dalang piye? Janturan ngono kok. Astungkara Sidam kuwi sebutane ulun. Kuwi sebutane para dewa. Wo, kok sik. Kowe iki bangsane apa? Ana menungsa kok tangane papat malak ya kowe?
Luluh kita kuwi sapa? Tekon jangkar kelawan para dewa. Landak sawang kahanana ning Kayiwangan Suralaya bubar mawut merga saka patrap kita. Takon karo aku ora weruh sapa jenengku. Mula gandeng jarene bapak-bapak sing jenggote dawa kae mau. Aku kon takon karo kowe, jare kowe Bathara Guru. Iya. Wis kowe menengo sik, Iya. Iya wajet bocah kok ya ngono. Iya. Wis gek takon. Menye. Wah, lambene. Apa kowe Bathara Guru? Iya, ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku somong aku ora weruh. Mula aku arep takon karo kowe nek kowe jare kowe iki dewane para dewa, kowe sing ngerti mubahmu sing titah. Aku ki titah. Aku arep takon jenengku sapa, jenenge bapak lan jenenge ibuku sapa, aku arep takon karo kowe. Kagatri sang kapiranguri nangkul kinempet-kempet dosang retaning bawana. Wilah nggih yen to pancen kita takon kelan panjenengan ulun mbuya mangerteni. Nek ngono gur padha karo dewa-dewa kae mau. Ulun pancen mbuya mangerteni. Mula kang suku kuwi kita bali wae aja takon kelan panjenengan ulun mbuya priksa. Njur kudu sapa nek ora takon karo kowe. Wah, waduh wae. Edan ya pamer kawasisan kowe ya. Apa dikira aku ora iso ngembari kadigdayanmu? Wiladalah guntur geni guntur angin sirnakno bocah iki. Cah koclok. Malah dolanan mercon. Aja ngawu gawar ngawur kuwi daya ulun apa? Welah pancen ora tumomo pancen bocah. Kudu bocah baen-baen. Lah iya. Aku bocah petualang, ayo. Kowe kudu iso nuduhke jenenge bapakku, jenenge ibuku lan sapa jenengku. Welah dalah. Marata diaki tampanono pusaka kadewatan Cistri Sula. Ayo tampano nek kaya ngopo ngasih ragae babak kulitku kewirangan kuwi ana dewa jorok-jorok ana dewa anteme lho. Siji dolanan long, loro dolanan obeng. Kowe iki jane dewa apa montir? Gawananmu obeng barang. Welah dalah ulun mboya bisa. Ulun mboya bisa nuduhke kelawan jeneng kita lan jenenge wong atuwa kita. Nek ngono dina iki ajari welah dalah mati ulun. Piye kuwi mau? Tos. Coba neh. Yo. Gatel. Bocah kok malah. Ngono kuwi apik terus uyakan. Aja pati-pati mandeg lehmu nguyak au memeng kae. Wene ora dikapokke Pakartri kok. Senengane sok anak mulang sarak wae. Iya. Tak uyake Bathara Guru aku ora bakal mandeg nggonku nguyak yen to durung kecandak apa sing tak karepke parang. Mripate sorry
Janaka. Iya Kakang Semar. Alah. Panjenengan saking pundi kemawon lah kok nembe niki ketingal nalikane aku dadi nalindroning kayewangan jejuluk Prabu Kalidi. Aku diwenangake nggayuh widodari sakedhi kurang sawiji. Tumuli aku nggayuh kawan Yayi Dresanala Atmarja widodari ing swarga dahana. Ya kuwi Yayi Dresanala nanging kuciwaning manah Kakang rikalungguhan sak mengko. Aku lan Yayi Dresanala wis bakal patutan, malah kepara dina iki Yayi Dresanala wis ngandhut jabang bayi, mongko wis ngancik Yuswa Sabta Candra, nanging malah kuciwaning atiku dawuh Iwang Mikul Manik Maya Yayi Dresanala bakal didhawuhake dening Dewa Srani, mula aku kudu manut. Aku ninggal kelawan Yayi Dresanala bali ning madya padha ngiklaske tresnaku kelawan Yayi Dresanala Kakang. Mboten napa-napa Gus, sejalaran sedaya lakon mriku lampahan mriku adile dilakoni. Iya Kakang Semar. Nggih kula saking menika kula nyuwun supados panjenengan kundur mawon teng negaring Amarta, merga kula roh niki pakartine Manik Maya sangka lemo ngeboti karo Betari Durga pekasan ngiklaske marang katentreman lan kamulyane panjenengan. Pun nek ngasih ana dewa, ngasih ana campur tangane dewa sing melu-melu, kula trajange dhewe Gus, njaluk pamit Kakang. Tetiane gantayane Trisunya Purnama sasi, gelar-gelar semedi tengeng latar weleng lintang Bima Sekti. Iki sapa wong tuwa kendhek lawan lakuku? Gosik le, gosik. Seprono seprene aku goleki karo kowe lah kok lagi iki aku ketemu karo kowe. Lho, kowe sapa? Tak jarwani ya putuku cah Bagus. Aku ki bapakne bapakmu. Lho, nek ngono kowe ngerti karo bapakku? Ngerti. Kandhanono jenengku sapa? Jenenge bapakku lan ibuku sapa? Nek kowe arep takon karo aku, aja takon karo aku. Lho aku kudu takon karo sapa? Takono karo Bathara Guru. Mergo sing wenang murba kayuwananmu sartane sing ngerti mubah musikmu kuwi Bathara Guru. Ana dewa kok takon ora ana wangsulan, ora iso ngerteni sapa jenengmu, jenenge bapak lan ibumu. Kebangetan dewane. Lah nek ngono kowe ngerti karo jenengku? Ngerti, ning aku ora arep ngandani dole. Kowe sapa, Mbah? Aku Mbah kakungmu, aku Semar. Wah, Mbah Sumar, Semar. Mbah Semar, ya. Terus sing mburi kuwi sapa? Iki Pak D. Pak D sapa? Pak D Pardi. Gus. Pambe murah. Aku Petro. Wah, Pak D Petro. Heeh. Sing mburi dhewe matane amba. Wah, jan nglarake ati. Aku John. Loh.
Mbok aneh-aneh Gong ora. Ora aku Bagong. Wah, Bagong. Heeh. Sapa to, Mir? Wis engko tak kandhani. Wah. Apa kowe Mbah Kakung apa ngerti mlayune Manikmaya? Ah, golek ana. Kowe mlaku kenceng ngalor terus aja pati-pati kowe menggok. Kowe nek ketemu negara ngamar ah, Manikmaya ya Bathara Guru sing tak golek ya ning ngono kuwi. Njaluk pamit, Mbah. Ah, tak tutke saka keduan cah bagus. Sewu-sewu ngawatan kula tadah wadono. Seprene suwene nggonku ngenteni kelawan Siadi, lunga menyang endi? Wah, Janaka. Kowe minggat ora kandha. Kowe minggat endi? Inggih sekawit rikala semanten. Nalikanipun kula dados Nalendra ing Kanyiwangan kula pun wenangaken gayuh widodari sekedhi urang sakwiji. Inggih menika kula gayuh kelawan Betari Drasanala. Dumugi kula patutan anak setunggal nanging wekdal punika dereng lair. Dengan cek wonten ing yuswa Sapta Candrari kalenggan sakmenika. Nanging kujiwaning manah kula kaliyan Yayi Drasanala kedah dipun pisahaken anggen kula mbangun bebrayan. Awit pamotahipun Drasanala ing Tunggul Malaya ingkang kepengin sanget nggayuh kelawan Yayi Drasanala Koko Prabu. Ya wis ento pancen kanan lelakon uripmu kaya mangkono ya Yayi. Kudu sabar lan kudu ikhlas lan kudu nrimo. Nggih, merga lelakon kuwi pancen adile dilakoni. Nggih. Marata lungguh kene rasaku kok ora kepenak. Kresna tulunganing Kresna. Yana dewa yana tuna ngaprang jas padha sarasarat. Rananggana magawe gelar sira wang-wang. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun ya Kresna ulun tampa. Iya. Wonten wigatos menapa melajar-melajar Kresna ulun njaluk senjata pitulung tumbak kenceng. Ana bocah ingkang ngobrak-abrik mring Kanyiwangan Suralaya. Nanjihke nyuwun mriksa kelawan panjenengan ulun sapa wong atuwane lan sapa jenenge Kresna ulun njaluk senjata pitulung Kresna. Kuncing langit kelap-kelap katon lir genjang lesri sang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak manyek saking dias balewur. Iki sapa ana ratu ireng tenteng lho. Kowe sapa cah bagus? Takon karo aku ora duwe jeneng. Kowe ora duwe jeneng ora? Ana wigati apa methuki kelawan ingsun? Ingsun Nata Ndarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna, iya. Prabu Kresna, aku goleki lawan beburonku. Lho, beburonmu apa? Ana ing kene ora ana wujuding sata kewan, dudu kowe beburonku. Nanging aku goleki lawan playune Bathara Guru. Lah ya iki Kresna ingkang ngobrak-abrik Kanyiwangan Suralaya Kresna. Maning jajalanan sukertaning bawune iblis lanang bayi wingi sore murang tata kowe keparet
kowe wani ngobrak-abrik ngayanganan tipu kulon manik moyo kepelayu ning Madyapada. Kowe sapa? Kowe sapa kok kowe mencak-mencak kowe nantang karo aku? Lekno mripatmu. Gatekno gobokmu aku saturing Madukana Raden Janaka. Kowe Raden Janaka? Iya. Kowe sapa? Aku ora duwe jeneng, mula aku nguyak-nguyak karo Brara Guru kuwi. Yektine aku mau ngarep takon sapa jenengku lan sapa jenenge wong tuaku. Kowe nek kena tak omongi kowe aja duweni pakarti kang kaya mangkono. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sing mepalangi kekarepanku. Aku mau ngarep ngerti sapa sudarmaku. Ya wong tuaku lan sapa jenengku. Bocah ngeyel tak perung kupingmu. Mengke riyen Gus, sampun Gus. Sumbayang aruna katinetraning ukarapu sabdaning gogil ringkane gara sageter kene dongane ingkang werwu sing milih panca aja ngawur ora iki tetep Solo Mbah Kakung kuwi senengane kok kaya ngono. Kakang Semar kuwi sapa? Niki putu kula. Wah, Semar kuwi sapa? Kowe kaya entuk anak gendro kaya ngono. Mbah Kakung kae sing dhuwur kae sapa? Nika Pakde. Pakde? Nggih. Kok kaya gendruwo? Wah. Mikiro. Iya. Konjur menet dadaku jangkae bocahku. Kusik sabar. Ampun Gus. Kakang Semar kuwi sapa? Niki putu kula. Niki dalang. Dalang nggih kadal kalih walang. Jenengan ajeng mulasara kalih bocah niki mengke jenengan getun. Lho, getun sababe apa Kakang? Ampun disawang ngangge netra, lair ning mangsawangan kanthi paningal batin, Gus. Waduh. Sewu kalepatan kula tadhawadana pukulun iya Kresna. Pukulun kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksami. Ya manik ngaya ora dadi ngopo. Jar nyatane ulun mung bakal ngapokake kelawan pakarti kita ingkang isih miyur bebuden kita. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Paduka badhe matedhakaken pidana menapa kemawon kula sagah nampi iya manik moyo. Kresna wonten dawuh Werkudara. Para dawuhmu apa wenang kakeku? Lan kita Arjuna wonten dawuh pukulun. Wuruhananira bocah iki yektine atmajamu ya atmajane Arjuna ingkang patutan kelawan Dresanala ing swarga dahana. Ya mung nalika sono merga saka kalimputing pakartine manik moyo ingkang isih miyur bebudene bocah iki tumuli dipulasara dening Betari Durga merga saka nuruti pamotahe Dewa Serani. Banjur bocah iki dicemplungke ana ing kayiwangan utawa dicemplungke ana ing kawah Candradimuka. Nanging nalika sono merga saka daya ulun ingkang murba kelawan kayiwanane bocah iki, lukasan bocah iki ulun gedhekake dadi bocah kang nedheng tungkap dewasa. Lan gandeng bocah iki dumadi saka wisaning geni. Bocah iki nalikane dicemplungke ning kawah Candradimuka, dayaning geni ora tumama kelawan bocah iki. Mula bocah iki ulun paringi tetenger ya pusaka asma aran Bambang Wisageni, ya Bambang Wisanggeni Arjuna Kresna Werkudara padene Semar.
ning marga amalagung sang kanta mestrat maca lang lang lalang lade Surya mangrang sang waya umung sura waryanto ngaturaken panunggeng tanpa pepindhan iya sak banjuri ulun bakal kundur makayangan matrapi bidana kelawan Manikmaya kula nyuwun pangapunten bukulun wis Manikmaya diake ulun lan kita kundur makayangan inggih monggo kula dherekaken mugi putuku cah bagus nek arep ngerti ayah kowe nek arep ngerti babemu babe hutan hus nek arep ngerti bapakmu sapa nah kira-kira sing endi pilihan nah cap cip cup kembang kucuk siapa yang mau nah iki iki bapakmu tak inak delang-delang tak inak delang-delang tak inak delang-delang tung cerat ini bapakmu iki anakku cah bagus wisanggamu Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni moyo iki bapakku Mbah Kakung nggih Ndara Raden Janaka nggih niku Kang Rama waduh tuwas mau tak waneni nggih Rama Janaka aku ngaturke sembah. Iya anakku wis anggeni kok Kakang Semar. Anakku kok ora iso basa. Langirangan mergaya saka laire gedene teng Kawah Candradimuka dadi ora iso tata krama. Iya ora dadi ngopo. Nanging ya pancen kowe anakku sing tak tresnani aku njuk ngapura mergo aku wis arep mula cara karo kowe. Ora apa-apa, Pak. Banjur aku arep takon wong loro kae sapa takon karo iki Koko Prabu Kresna kuwi sapa iki Pakdemu ya siwamu ing Ndarawati oh Pakde hehe halo sampean iki ratu kok muni halo ayo to ajari kok aku nek ora ajari ora ngene iki njur sing gedhe kae kadangku Kakang Mas Werkudara kae ya Pakdemu. Waduh, tiwas mang tak lokne gendruwo. Tak kudang. Moh. Tanganmu jempol kabeh. Ben. Ngene-ngene nek ngedram ben apik. Satriya kok omongane kaya ngono. Ben. Nika Kang Pakde Werkudara nika setel-setelane Power Slave. Semar, pripun? Jori buku nang ngendi? Buku nang ngendi? Aku dhewe ora weruh, Nger. Batu. Diajeng garwaning pun Kakang. Nggih.
Kenan Arjuna kula nyuwun senjata pitulung kula dipun bujuk kalian pun Dewa Serani. Dresana. Dresana. Pripun? Iki sapa ki? Iki sapa ki? Sinten? Iki anakmu iki wis anggene Baru anakku cabang. Kanjeng Ibu iya. Atuh-atuh wis gedene semene. Nalikane kowe tak lairake mongko yusmamu lagi 7 sasi ana ing kandhutane pun Ibu. Oh, berarti niki laire premium. Apa? Prematur. Apa? Prematur ora premium dengkule. Ngisi montormu kuwi ora. Laire prematur nembe 7 sasi. Ndara wis anggene niki Kang Ibu. Ibu sembahku tampanen iya nggih ta bagus. Ana apa? Kula dipun bujung kalian Dewa Serani. Lah kok wani nguyak karo Ibu? Tak patenane aja nggih aja ben bapakmu wis sing temandang.